tak takon. Iya Mas, takon apa? Wong salat. Ya. Kuwi apike iki jamaah apa dhewean? Ya apik jamaah, entuk 17 derajat. Apik jamaah. Ya. Lah, sing tak takonke Mas. Nggih. Nek wong jamaah Nggih. imame kethu ireng, makmume kethu putih kuwi sah ora? Ya sah no Mas. Ya ora no. Lho, alasane? Yo imam rek kethu ireng yo imam yo wong kok imame kethu ireng rek sah. Piye to ki? Kowe ki nganggo kethu ireng pok kethu ireng tok? Lek ngomong piye to? Wong salat apike jamaah apa dhewean? Dhewean jamaah. Ya. Lah, sing tak takonke, Ya. nek makmume kethune putih, diimami kethu ireng sah apa ora? Ya sah. Rek iso sah wong imam yo wong kok imam kethu. Oh, nganggo kethu ireng karo Ora kethu ireng. nganggo, Oh, ya. ora nganggo, Terus Mas, yo wis. wis Ya. ngono tok. Gegaraning wong akrami. Lagi kok judul tekan apa? Iya dengar-dengar. Tutu banda tutu rupa Ngalahke Pak Slamet suarane. among ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel kalangkung atan kena